Sarah Bupatuko, Koko Rabu, ngerai ngatur akan pasukan Ponorami, Rawi pun Koko Rabu, Indurwati. Iya, Yai. Tansah pinang ngane ngawi daten, niring sambi kalau suwani pun ingin ngerokok. Kemarin kalau ngatur akan budio, pangastawani pun ingin ngerokok kunjuo. Kulo tampi akaryo bombong rawuh sing manahipun ingkang rayi pun Duryudana. Ih, Kresna, padha kanthi harjo sak prapta mungkir. Inggih, Eyang. Bekti kula kunjuk kersanipun Kanjeng Eyang Ngetal Kondo. Iya, iya. Pun Eyang Tompo akaryo bombong bilawaning penggalih, pangestunipun Eyang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik. Oh, nggih, katuran karo harjan rawuhipun, nggih. Bapak penemban Durna winantu ing suka Basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawa sami-sami. Kaki Prabu Ndarawati katuran karaharjan rawipun nggih. Inggih Rama Prabu Mandaraka wilujeng bekti kula kunjuk Rama Prabu. Oh inggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Rama Mandaraka. Sasamunipun lenggah ing langkung Sekeca. Oh Prabu wonten wigatos menapa dening ngandika Kanjeng Kakawu Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi ngemuti dateng ngelampan yang sampun ngelampah. Kadangku lho poro Pandhawa yang sampun marambah. Kaping kalih utusan minangka dados wakil pengawaan yang Pandhawa njabel negari Ngastina. Miwang Indra Prasta jumbuh. Kalian nawala pikekah. Bile poro Pandhawa sampun ngelampah anglampai paukuman 13 warsa laminipun dinten sakmangke sampun pundhat. Tumunten ingkang raka Indrawati tinimbalan wonten negari Wirata. Ing wigatos menika dados pengawak ing para Pandhawa nanjihaken dhateng Nawala pikekah ing nalika semanten sampun dipun kapastani dening Yaya Prabu Ngastina. Kula nyuwun dawuh. Bila samangke para Pandhawa nedhi njabel Ngendra Prastha lan negari Ngastina sak jajanipun dhateng Maduka Yaya Prabu Ngastina. Kula ing Ngaraka Indrawati cemadhong dawuh pangandika Maduka Yaya Prabu Ngastina, Yayi kepareng ambabaran ingkang sejati dhateng Ngaraka Indrawati Yaya Prabu Ngastina. Jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Kula Prabu, wonten dawuh Yayi. Menawi kula rawuh jeneng andika namung badhe nanjaken babagan negari Ngastina lan Ngendra Prastha lan sak jajanipun. Jumbuh kalian Nawala pikekah ingkang sampun kula tapastani. Kula nyuwun bukti Nawala pikekah menika kala wau. Yayi, monggo kula aturi nampi. Matur sembah nuwun Kula Prabu Ndarawati. Duryudana. Kanjeng Ibu kepareng medal saking patenggan mlebet wonten ing Daduraya. Batu-batu, Mimet kala mau pun Ibu wis midhangetake pangendhadi pinembaganing para sepuh. Apa dene sira kula Duryudana? Ngelingana ya, Nger. Lamun dina samengko kaya luwe prayoga yen to sira tumuli napa astani Nawala pikekah ing diasta dening anak Prabu Ndarawati. Batu-batu, kaya ngopo bakal dumadi ring perang Bratayuda yen to nganti iki mengko bakal dumadi panca bakah. Apa sira Duryudana bakal mentala nyumurupi tibaning korban ingkang tiba merga saka kadang-kadang mung padha tekaning mati ngger kula Duryudana. Ih. Nggih suwun kanthi banget ya ngger. Tumuli negara ning Ndra Prastha sak jajane marno marang para Pandhawa yen perlu klebu Ngastina ora ketemu sak sigar sempongko. Ngone bakal nuwak dumadi ning perang gedhe iki mengko aja nganti ana korban ingkang tumiba saka kadang-kadangmu para Pandhawa wa dene adi-adimu para Sata Kurawa ya Duryudana. Nggih. Nggih. Kanjeng Ibu sampun kuwatos. Oh Prabu, wonten dawuh Yayi. Dinten samangke Nawala sampun kula tampi lan samangke mugi andadosna ing kawuningan lan kula atur midhangetaken tandripun ing rayi Ngastina bilih Ngendra Prastha Ngastina lan sak jajanipun
Samangke badhe kula aturaken dhateng para Pandhawa. Yayi, menika sampun medharing pangandhanipun Nyai Prabu Ngastina Nalendra Ngastina ingkang dipun midhangetaken sangganing para sepuh. Miwah para Jawata ingkang sakmangke sampun tutuntat lampahipun ing Raka Indrawati. Jawata catur Sang Hyang Kanika putra Sang Hyang Kanwa Sang Hyang Janaka miwah Sang Hyang Rama parasu Yayi. Yang pak pong alisa deh sama singgawi enger dari dana ulon sang iwang kaneka putra yang tut muntat lawan tindakin noton Dorowati menunggu dati senopat tiutawa juta pamungkas pengawaan yang poro Pandhawa yang nganjabal negara Ngastina. Ah ya seker ger seker kang mangkono bakal katondo yang to antaran yang pendawaranku rawa bakal rukun nyawiji Brata Yudha ora klakon merga putu Prabu Duryudana wis maringake negara Ngastina lan Kendra Prasta marang panguwasaning para Pandhawa. Dipadha kecaki ngene padha sak pejagang ulun kondur makayang aja, Ger. Matur kaya ngoten kala wau. Merga tasih wonten Kanjeng Ibu Gendari. Ning Kanjeng Ibu pun mlebet jroning kedhaton dewane wis do bali teng kayangan. Aja kok separo negara Ngastina nadyan sapro 8, sapro 16, sapro 32 mboten ajeng kula paringaken dhateng panguwasaning para Pandhawa. Bebasan sedumuk bathuk sak nyari bumi. Ngastina bali ana panguwasaning Pandhawa yen wis remuk ndase Duryudana. Duryudana. Kurupati. Lah kok dadi kewetu pangandikaning putu Prabu Ngastina ingkang larang dhewe. Sira paring dawuh yen to baline negara Ngastina kudu ditumbali nganggo remuk mestakaning Nalendra Ngastina. Kurupati. Duryudana. Mara gage rungokno. Kumrusak swaraning antariksa kae sayekti dudu dan sinemeni nanging kae swaraning para dewa, swaraning para widodari ingkang padha nekseni marang ucapmu Kurupati. Satrian Jabal datang pangantikanipun patuk anak Prabu Ngastina. Nyatanipun Prabu ingkang Eyang Begawan Bisma sampun paring pangantikan mekaten menika kula aturi ngemuti nggih bilih ingkang Eyang menika satunggiling brahmana ingkang boten nate kelepetan dedosan. Menapa sampun dados pangantikanipun Sang Bak Matmorsiwara Bisma menika tertentu badhe kasembatan lan badhe kelampahan nggih kula aturi Jabal pangantika paduka ing mekaten menika kala wau. Ucap kacarita saya sru dedukaning nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Sigra mandhap saking dampar jemangkah lon-lon ana nyaketi marang unggianing lenggahing nata ing Dwaraka. Parandene mangke tanggaping gati sang nata ing Dwarawati sigra mantram tiwikrama. Kaya winalik paningaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Ing sisih tengening nata Dwarawati kaya ana Werkudara mundigada rujak pala kaya arsa anggecek mestakaning risang Duryudana. Ing sisih kiwaning nata Ndrawati kaya ana Janaka Sewu ingkang wis mentang langkep kaya angranjap raganing Sang Duryudana sumrepet kang panon dawah kalenggak dadi royongan. Pangestunipun Rama Mandaraka wilujeng. Kula menika gumun, lho gumunipun. Ing atasipun menapa wonten ewahan bab tata
pranatan negaring Hastina ewa-ewan bab menapa? Ewa-ewan menapa wonten jamak ing ngatesipun tamu kok ditinggal lumah-lumah menika lho paman. Walah. Gawean sampeyan nggih to. Nek liyane salya mestine mboten ajeng sami prisa. Ning nek salya kula ngerti. Sampeyan mantram Dewi Krama wonten kiwa panjenengan ana Janaka mentang langkap cacah sewu, tengen panjenengan ana Werkudara cacah sewu mundi godo rujak polo. Kaya anggecek mestakaning Kurupati wekasan ana Prabu Ngastina mboten kiyat tumunten lajeng ambruk. Paman kok ngertos? Ngertos mawon. Kula niku wong tuwa, nggih. Kula niku wis wareg ndhar gempalaning jagat legi asine ing kahanan. Kula denom ya kaya sampeyan tukang sulap. Ning saniki saya tuwa niku wis ora mandi. Dados sampun mboten ngetingalaken kesagetan kula. Inggih, paman. Ah, inggih. Menapa malih? Sampun ngaten mawon nggih, nggih. Mergi menika wekdalipun mboten dangu mangke menawi mendak ngrembak kelangenanipun saha ngrembak garwanipun menika mangke kedangon. Kula titip ponakan kula kalih nggih, nggih. Sinten paman? Nek kula sedewa nika lare loro wiwit nyumurupi padang hawa melek saking gua garbanipun Madrim sampunipun tilar tiyang sepuhipun kali. Madrim sedo kunduran tumunten dipun kula mentah dening Kunti. Malah kula lajeng ternyuh. Nuwun sewu kula menika nangis mboten nggih. Lah mboten ngertos. Niat kula menika sampun kula peres-peres ning kok. Kaya wis ora nangis. Paringa kula nyuwun pamit paman badhe. Merpeki dateng Yai Prabu Ngastina nanjaken dateng kawontenan menika. Monggo, monggo nggih. Namung kula titip nek kula sedewa mugi pikantuk pingayomanipun anggir Dwarawati. Nggih, kula nyuwun pamit paman ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Paman. Iya, Bu Resrawa. Wonten dawuh. Ngestina ana perkara, ngestina ana kedadean. Rawing anak Prabu Ndarawati minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Dina samengko isih mapan ana ing sajroning kedaton. Lah terus wigatosipun paman merpeki dateng kula. Bu Resrawa, wonten dawuh. Marata sawangen. Sapa sing gedhangkrang ana ing dhuwur kereta? Mung drajate kusir wae pinaka dadi kusir ing nalinduring Ndarawati lah kok ora ngerti tata krama. Ora ngerti unggah-ungguh ora mudhun saka kreta anggepe Ngastina kuwi bumi kelahirane anggepe Ngastina kuwi bumine kakek moyange wae piye. Wong sing ora ngerti tata krama kaya kae wajib mbok elingake. Loho, sinten, Pak? Setyaki. Wah, bungke. Bangkulatur seminggah, Pak. Kang Bule Srawa. Cikelingan anakku. Mestine ya isih. Tanpa sroba-sroba kowe nglarak aku saka nduring kereta. Sing ora ngerti tata krama dapurmu. Kowe wong Ndarawati derajatmu mung kusir. Ngusire Kanjeng Prabu Ndarawati lah kok dadi kok ora medhun saka kereta gedhangkrang sila tumpang. Wah, sikile edek. Anggepe kene iki nggone leluwurmu wae.
kene negara Ngastina duwe panatan ora sak kepenakmu dhewe. Yen pancen aku mbok tak wo luput aku njaluk ngapura, ora mung cukup njaluk ngapura. Wit biyen tekan saiki kowe nek ketemu karo aku ora tau ana rukune, mesti padu atus sing balung leting kulit ayo. Nggo nyaur nggonmu duwe tumindak lancang ora mudhun saka kreta. Ora ketang dilo kowe golek keringet karo aku Setyaki, Kakang Burisrawa. Sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Burisrawa nantang karo aku. Kepeksa aku ora iso ngladeni. Mergane aku mung dereke Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Oh, ya kowe saiki wong jireh. Kowe saiki wong pengecut. Kowe wong jireh, kowe ora duwe kewanen kowe, ya. Biyen mesti gelut karo aku saiki tak tantang kowe ora wani pirang-pirang taun ora ketemu ayo dicoba Setyaki. Aku ora iso ngladeni karo kowe. Yen ora iso ngladeni karo aku, kowe sing tak ladeni njaluk cara piye nggonku nglabrak karo kowe, ha. Aja padha nonton perang ing Burisrawa karo Setyaki. Aja nganti padha wedi kangelan, padha ngliga pusaka nggawa tombak, nggawa mimis, nggawa pedhang. Setyaki dikeroyok yen perlu dipateni aja mung Setyaki. Anak Prabu Ndarawati aja nganti bisa bali ning Ndarawati kroyok kepung wakul. Ayo mangan. Sang Setyaki mulajang Burisrawa ngliga pusaka nalika semanten dadya kagiyat dupi meresani sakathahing para wadya para sata kurawiwah para wadya para prajurit negari Ngastina nyerangap
koyar sangran jap sang Setyaki sigra lumajar. Kawu Prabu monggo kuntur Kawu Prabu. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramaniro kanggu mitraning asta omong kanggu mitraning asta aneng asta omong ora ngira babar pisan jarine sampeyan iku Titis Wisnu. Jarine sampeyan iku nalindra ingkang andum kabagyan, andum katentreman nanging tir mriki kabeh mau mung tutur ketawur. Kabar mau ora ana nyatane. Ketitik Nata Ndarawati sewijining ratu ingkang ora ngerti tata krama. Ditinggal mlebu jroning kedaton. Teko sampeyan klidian nututi lakune Duryudana. Karep sampeyan opo? Karep sampeyan napa lan sampeyan duwe panyuwun napa karo Nata Ngastina Budridana? Yayi, kula nyuwun mapunten. Gandheng kawontenanipun dereng dumados, mila kula nyuwun kanthi sanget paduka Yayi Prabu anetepana bawa leksana. Anetepana pangandikaning Nalindra kaya Wikresna tumaming drancang sita tan kene rumebek. Menawi ngantos sak mangke nglincati menawa sampun paduka ngendikaken mongko sampun sideksen jawata catur. Menika mangke ngibaratipun kriwikan dadi grojokan geguya dadi tangisan. Ora peduli arep dadi napa jagat niki, pokoke Duryudana ora bakal menehake negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Kula wis matur bola-bali baline Ngastina yen wis remuk sirahe Duryudana mangkukup Ngastina Ngendraprasta lan sak jajane dening para Pandhawa. Kawu Prabu Ndarawati, kawu Prabu ketiwasan, kawu Prabu. Melayu eneng apa? Nalika semanten kula kadhawuhan jagi kreta Kyai Jaladara. Dumadakan dhatengipun Kakang Burisrawa. Ngajak gojek dhateng ngrayang Garbaruji itu wonten kula ladosi. Nanging dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono. Dhatengipun para wadya bala Kurawa lan para prajurit 10,000 saking negari Ngastina. Sami alok yen to badhe ngranjap paduka Kanjeng Kawu Prabu. Kawu Prabu, monggo mlajar mawon Kawu Prabu. Mlajar mawon. Kathah sanget prajurit ing badhe ngranjap sengandika Kanjeng Kawu Prabu kula dherekaken kundur dhateng negari Ndarawati Kawu Prabu. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan limo. Wong Kurawa ingkang watake nista budine candhala.
Kaya arep padha beda karo Nata Ndarawati nek sujud kaya ngene ayo. Aja maju mboko siji maju bareng moro ora bakal tinggal loncat. Ora dal. Tak pikir-pikir kahanane dadi kaya ngene mergo negara Ngastina. Tan wuru ngomong bakal dadi jalaran gone akeh kurban kang mati jroning Bratayuda. Oh, Ngastina luwe becik tak untal dina iki ya. Doyong pak-pak pong, pak-pak pong, buk bolong kali jodih, sopor singgawi, Kresna. Aja kaya ngono, ya lah, kok dadi tok. Tok pok perkarane. Dumeh perkarane soko negara Ngastina, terus Ngastina arta untal. Aja kok Ngastina. Jagat iki tok untal separuhi kelakon. Ini ngapa ya kelakon ngerampungi perkara? Aracuten, Bramantyamu Nata Ndarawati ayo, dirembuk sing prayoga aja kaya ngono, Kresna. Ora prayoga. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken diwikramanira ong kang mitrane ngastane ngasto ong yen Ngastina kita untal ya pancen perkarane rampung nanging apa ya jumbul rampung tekan semono malah kedawa-dawa ora prayoga nggih Bu Kulun. Krono gempung raos sing manah kula nyumurupi dhateng kawontenan tuwin watak wantunipun Nyai Prabu Ngastina ingkang pranyata sampun boten saged dijum sarana aris. Ya wis kaya ngono watak ing Nata Ngastina iki pancen kaya ngono kuwi. Ning ora usah dadak dadi gelaning atimu. Merga sarana kaya mengkono kodrating jagat ora bakal bisa diwiradati meneh. Bakal dumadi perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Merga nyatane Duryudana cukeng pendhawane adreng menyang endi parane kejaba mung kudu nglakoni perang suci ngwinastan Bratayuda Jaya Binangun. Mekaten Bu Kulun ya. Wis kita bali marang negara Wirata kabeh kang dumadi negara Ngastina kuwi aturna marang Nalindraing Wirata Prabu Durgandana. Lan Pandhawa kene tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Ora usah dadak kita tumuli melu-melu. Ngerampungi perkara iki kabeh pancen kina drat panguwasaning para dewa kudu ngono lakoning Pandhawa lan Kurawa. Inggih, Bu Kulun ngestaken dawuh. Nah ingaten namung sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka Iwang Adi Bu Kulun. Ya ulun kundur makayang Anjana Narayana. Inggih, Bu Kulun ngestaken dawuh. Ya wis karya Basuki sing ati-ati Kresna. Aku kok njuk ora medhun-medhun. Kula mapan wonten Kancing Gelung menika raosipun sekeca. Lah iya ning rak ya saya suwe saya abot. Nalika aku isih dadi buta mau ya kok ora krasa yen tos ya dimapan Kancing Gelung ning bareng wis dadi Kresna meneh kok ora medhun-medhun. Ayo tak joroke no. Nyun mapunten sekeca. Ayo wis mesti penak. Temumpang kok ora penak. Kula menika gumun. Gumun perkara apa?
menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun mriksa. Nyuwun mriksa. Nyuwun mriksa adiku Cah Bagus. Setyaki nyuwun mriksa yen panjen pun Kakang bisa mesti tak wenehi ngerti. Matur sembah nuwun. Kok Prabu piye? Kok Prabu kok saged ageng menika? Caranipun kados pundi? Siji sing perlu tak gatekke Kresna dudu Setyaki, Setyaki dudu Kresna. Ya nadyan to si adik kuwi pengpengen yen to magut suraning driya tegese yen manjing peperangan si adik pengpengan ning aja lara atimu lho yen bab kepinteran kowe ora kalah ora menang karo Kresna. Lah inggih mila kula nyuwun kepinteranipun kok Prabu menipun dipun turunaken dhateng kula. Kowe pengen gedhe. Saged napa? Lho mesti iso kabeh wong iki mesti iso gedhe. Waton wani nggone nglakoni tegese wani prihatine. Saguh ora? Ning saged ageng saestu. Iso. Saga. Saga. Abot lho. Saga. Wani tenan. Wantun. Poso suwening 40 dina 40 bengi ngebleng. Kuat ora? Kiat. Ora mangan apa-apa, ora ngombe 40 dina 40 bengi. Nganti tekan 40 dina 40 bengi kuat. Kiat. Bagus. Sing ngaping pindho ya kuwi poso ana jroning bengawan suwene 40 dina 40 bengi. Kungkum 40 dina 40 bengi ora entuk mentas. Kiat. Sing ngaping telu poso ning alas 40 dina 40 bengi kuat. Kiat. Sing sak banjure poso ning jeron guwa 40 dina 40 bengi kuat. Kiat. Sing sak banjure ora campur wong wadon suwene 40 dina 40 bengi. Setyaki? Nun. Kuat ora? Nun. Kuat ora kok nanun-nanun. Mboten kenging campur kalian piyai putri, kawan dosa dalu kawan dosa dinten. Iya. Nek bojone ora entuk. Nek tigang dinten mawon tasih kiat. Pitung dinten menika paningal kula wis teng klebyur. Ategese kowe ora kuat. Nggih, upami mboten ageng ning mboten sak Koko Prabu. Alit sekedhik. Kuwi piye to kuwi jane karepmu kuwi piye? Nek gedhe ya gedhe sisan. Wong kepengin sak aku nalika tiwi krama kok malah njaluk sing luwih cilik. Lah engko nek kurang gedhe meredak gedheke meneh. Lah malah repot to. Nek gedhe gedhe sisan. Malah ora apa-apa Setyaki. Ning pitumbasipun awrat ya wis ora sah, wis semono wae. Semono kuwi anggere sentosa wis beres kok. Lagi. Kaya aku ki kowe kepengin ning jane kowe ming mrogebiare. Wong aku gedhe ki ya ming dela kok. Eh iya. Ra iso suwe. Suwe ya jagat iki geger. Ya iya. Ming dela wae nggo mbeda para Kurawa. Ngaten. Wong semono wae ning ngajeg malah prayoga Setyaki. Ha iya wis tak kedel. Setyaki, wonten timbalan. Siji Kang Sira rembug. Ih, parengipun. Ya mung gumuning pun ngakang nang parpatan agung. Tak tiling-tiling kene traku. Mas patake kiwa lan tengen jebul aku dadi. Ora ana sowaning Yai Prabu Karna ing awangga. Apa pancen ora tinimbalan, apa pancen kepiye mongko nalika pun Kakang sowanu ning Projeng Ngestina. Laku ning pun Kakang sliringan kelawan Yai Prabu Karna, nanging ora paring pangandikan apa wae. Setyaki, wonten timbalan. Iki ana tilasing roda kereta. Niki. Mongko nitik saka pangertenku iki tilas rodaning Yai Narpati Basukarna. Yai Jaladara jupuken Si Adi manjing ning pakusiran ayo. Tilasing roda iki ditotake menyang ngendi Yai Prabu Narpati Basukarna? Sewawi Koko Prabu kula dherekaken.